Lek kula batasi wong golek ilmu kleru kula. Nggih to. Lek samare gak padha, lek samare gak padha ya ora usah rono-rono. Nek kene ae. Lek panjenengan iki saged nyaring, lah monggo. Lah ya penak to. Ngoten. Mergo apa? Tiap siji-sijine manusa iki mesti kanggonan ilmune saka Gusti Allah dewe-dewe. Ngoten to. Saumpami si A duweni ilmu sabar, jenengan belajar tengene wong sing duwe ilmu sabar iki supaya awakmu duwe ilmu sabar. Samomo si B duweni ilmu ikhlas, belajar ilmu ikhlas nang gone si B akhire awake dhewe duwe ilmu ikhlas ngono lho. Penak to? Si C duwe ilmu welas asih, awake dhewe belajar nang gone si C akhire duwe ilmu welas asih. Ngono. Mosok gak oleh. Oleh to? Penak-penakan